Oh, lancar toh? Ya, coba jogetan Durna, jogetan Durna. Ya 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 ya. Jogetan Semar. Piye? Ora piye? Ra cocok. Ora cocok piye? Ayo karang anak buahmu mesti ya pas nek sing nek nyuwuk aku ya no kuwi. Kok no piye to? Kok denden tantu sing jab-jaban tekan ngendi-endi. Lah aturane piye Aturane iki rak ya kaya kae diulang nang karawitan nang isi kae lho kaya aku dadi dosen kae lho. Kapan lek Ayo ming timbane ra omong kok ya. Piye? Padane iki ya lek ramane none denden tanden tuga ngono kan lho. Dong ta kowe? Nah kene kok maju mendelik. Oh mendelik iki gatekke kowe kok. Gatekke piye kok ngenyek iki mendelik iki. Ane mendelik ora ngenyek ora ngono kae ngopo kowe mangap ngono kae. Sing mangap sing endi? Aku. Nah ngono lho sak rampak ngono aku kendang tak rewangi jembrobos sak untune. Malah Mau ra sida pelem sawu ki mau. Oh sida. Sida. Ane kendang angel ini oke. Angel juga. Nane raro rare raro tak na drang yo. Iki diku jak ganjel ning pikiran. Malam sawo. Ora cocok dong. Sepira? Dipadake. Nah, ya aku mbiyen aku mbiyen yo ora aku mbiyen nek suluk ora padha karo gendar ngono kuwi kan. Angel mbenakke. Kuwi yo ora padha to. Ora. Ah lek iso padha tak guaduke nggon cangkemmu tak jlok ngono lagi iso padha. Gasal. Kowe iki ngancam apa ngandani? Iya. Nana tawo malanya wo nane yo. Ya ibu-ibu kor.
saking saka Pak Walo iki ning anu layang iki le. Ya. Apa? Nyuwun lagu Caping Gunung saking keamanan nanging nuwun sewu kertas putih alias tompo tanpa kiwir-kiwir. Amargi tanggal tua RRC alias ra cecekel. Ya. Mugi-mugi warga SMA 1 Bambang Lipuro sak pengandap sak penginggil tasih sehat selalu ugi ingkang dalu menika mirsani pagelaran Ringgit Purwa wonten ing mriki. Iya, ngono ya Mas. Ya ora apa-apa, ayo. Caosi. Bawani. Jenglengi ra? Karo Mbak Asti kuwi genti-genten ya ora apa-apa. Jengleng iki, hati. Saben bengi nyawang Ayo sing sabar to jenengan ki rasah nesu. wis ra apa-apa, ora apa dipae kok ora masalah, gedhe kowe wae. Ora masalah. Yen memajang among karo ejanor kuning Tepat nek kowe tepat. Ini ra masalah. ayo rasah meri. Kembang wae weton gunung wulan sunu kinarya asih ingane gawe adane ngati are gake are Kowe iki nyaping gunung kok arep edan. ah sing edan kono Lah kok malah dadi ndek. aku kono yo dadi kaya ngono aja nyeneni aku Aku ora tok jengleng-jenglengke kok. ora jembreke kono kendange terus piye Ayo baleni ora. Kaya mau arep jatil malah. mbok aja ngono kuwi lah Mas mbok perasaane dienggo ngono lho ala dene cah pendidikan lho Wah. kembang wae weton gunung ayo ayo bisa stroke ya aku malah rasake anak-anak lanang Ayo sing penting pamirsane. kowe wae Apa cintaan asarae aja hana Akhirnya nek sik nyanyi, kompak sik nyanyi Mbak Asti ya kompak kene. nah karang kene wong wedok Ambok kowe dadi wedok. wedok nyanyi dadi termedo wah ngopo kuwi kencak menang ayo gawe Rumangsaku nek digeguyu malah nesu, Nesu. nek digeguyu pucet. gawe gemujenge piyaga menika ibadah. kayak kira Mboten sak emosi. kowe kira dong kayak kira guyu ning ngenyek panas dan Oh, sik. Iki sindan-sindanku men tarian dinggo SMA 1 negeri. Oh, iya. Bambang Lipuro. ya Ayo Mbak, saka Mbak Tiwi. Sing ngakon linggo sapa kok tenene. Ayo wis. Ayo Wi. Ayo menang dalane. Ayo suwe ra kepethuk iki ora. Ayo. Ayo Wi. Ning Malioboro Heeh, Malioboro. arep tuku jatah Ya, terus
Sugeng Ambal Warsa SMA Negeri 1 Bambang Lipuro. Wah, kok dawa banget. Wis ora apa-apa, ora apa-apa. Ya, semoga kata-katane ngebaki skrip. Mugi Gusti paring berkah. ya, apik kok ya. Ayo Mbak Risa. Kedawan ora apa-apa. Ora nakokke. Arep neng gembira loka. Heeh. Numpak taksi. Numpak taksi terus. Siswa SMK SMA Bambang Lipuro. Heeh. Tambah berprestasi. Iya, bagus. Ayo Mbak Indah. Wis ben malu ben ngenteni. Karo ngentekke jam iki engko nek anu pedhot sik jame. Iya. Ya. Ning Madura Neng Madura. lewat Suramadu. Nah, ayo lihatmu terus. Mugi SMA 1 Bambang Lipuro dados ingkang nomor 1. Iya, bagus. Ya Mbak Ayu. Neng Kartosuro Neng Kartosura golek upo. golek upo. Dridis. Terus? Siswa SMA N1 Bambang Lipuro Heeh. cerdas, terampil, sarta berbudaya. Ya, apik kowe. Ya, Tin. Yo, ndak jame ngoyak. Neng Malioboro Waduh, wis nek wong loro nek terus. tuku jarik. Heeh. Nggo muntel waluh. Kuwi jenenge ndase atos. Kok nesu kok ana. Kowe iki dagelan kok saiki emosinan to lek kowe saiki. Terus Nek niku dite jarik, Pak. apa? Mori. Wah. Artine? Mugi SMA Negeri 1 Bambang Lipuro Heeh. selalu beretika baik. Iya, iya Mbak Eneti. Engko kowe terakhir kowe lho Lek karo Mbak Asti. Oke, aku bingung nek ngrancang iki aku. Kaya mlaku ya mikirke butuh iki aku. Yo. Neng Surabaya Hmm. tuku tahu. Tuku tahu. Mugi SMA Negeri 1 Bambang Lipuro Heeh. tambah maju. Tambah maju. Ayo, cendit. Neng gone Mbah Noto Apa? golek utangan. Mbah Noto bar tak utangi kok kowe tak utangi. Terus? Ayo. SMA. SMA Negeri 1 Bambang Lipuro Ya. memang gudange calon ilmuwan. Ya. Lah terakhir ayo Yupras. Dina Selasa Heeh. ning Panten Depok Jajan iwak. SMA Bambang Lipuro Ya. ngundang dagelan pekok. Prastiwi lho Lek udu aku lho. Oh, balik tampek tenan kowe. Wis rasa emosi. Ayo ganti kowe. Ayo kowe njuk Mbak Asti terus nembange teruske. Yo. Aku, Heeh. aku ndung oleh ya aku iki. Waluh waluya. Wah. Pancen Witata Krama. Terus SMA 1 apa? Bambang Lipuro bisa ngrembaka. Arep pekok ning iso gawe parian, Nyuk. Ngapa suarane atoh dunek kok pekok wong ne. Pekok-pekok nyatani karo aku ya anak-anak loro ra ndendas ya kok. Ya. Tuku klopo tuku kelapa neng kutha Solo. ning kutha Solo. Terus SMA 1 Bambang Lipuro Tentrem Raharjo. lho, apik ta. Kemudian dadosna ingkang SMA tetep ya. Sakinah mawaddah niku nek temanten. Generasi penerus. Terus ke, Dik. Anane. Ah, yuk. Panas udan aling-aling caping gunung
Ya. Sing arep tok kon anu misuwah sapa? Kowe. Mi Misoa caping gunung ya layom mas. Ayo. Wah. Ya. Wis rasa pekak Bu. Nadyan. wis iki aku mikir iki dunekke pokok mau si loro aku. Wis rasa dinggo lara. Nadyan waton sarwi Pas rampung bawa pas. Wila. Wila iki ki arep dienggo acara mah. Nang akase ting ruwel dadine. Ye. Mane. Ne banyu bening. Nggih, monggo Bapak ingkang kawogan menika tabuh 00 kilang 3 menit jam kula. Monggo dipun wekdal kula pasrahaken dhateng panjenengan. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Wes meh raina semu Bang Iwang Aruna. Surupe Iwang Candra ya gumanti ming cahnyaning Bagaskara. Weh padhanging donya klebu jagating SMA Bambang Lipura. Duh Gusti, ilango giri gudane, ilango sambe kalane, ilango kabeh pepalange, karinemu rahayune, karinemu sentosane. Padang, Pajar, Gangsar, Gangsar, siji, loro, telu. Matur nuwun Mbak Limbo, Mbak Canggih, sedaya panjenengan papunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Ngancik anu nok iki nok. Dina kelahirane SMA Negeri 1 Bambang Lipura. Ya. Muga-muga ingkang padha tugur bengi iki nguncupake astong saning dat kang purwengdat apa ingkang dijangka dening para bapak-bapak sing asta ning SMA Negeri 1 Bambang Lipura bener kaonon di Gusti Mahanasa bisa mujudake sarta bisa nelurake para nom-noman ingkang berprestasi lan bisa ndandani marang negarane awake dhewe iki. Amin. Sing dijaluk ya pancen kaya ngono mak. Ayo Lek. Mbak Asti ku nembang. Yo langsung. Ya, langsung zaman berjuang biyen lahir SMA Negeri 1 Bantul. Iya, monggo kaya ngapa? Dek jaman berjuang jarak kelingan anak
joget ning walo ya. Sing tak ngarepke jam 12 dit ana acara iki kaya mau lho. Seluruh siswa njebloke plastik diseni angin. Ora kok mateni sampean ki aja. Ya ming salah tampa karang aku ya wong ora pendidikan. Ya diapura wae. Sampean ki ora usah dipateni sesuk mati dhewe kok. Wis ngerti. Ane ya piye dipateni karang gek nggo sinau dadi ya repot. Heeh. Eneng layang, Lek. Apa neh? Nyuwun lagu pepeling saking Bapak Jumanto ki saka Kalimantan. Wali murid saking Maulia Widyastuti kelas 12 IPA. Ya. Saiki wis ora kaya jaman biyen kelas 1, 2, 3, 4, 5, 6 SD, SMP 1, 2, 3, SMA 1, 2, 3. Saiki wis tekan kelas 12. Wis radong meneh kowe ora tekan pikiranmu. Ya ora tekan rasa ajak omong-omongan kaya karang kahanan saiki wis beda karo jaman biyen. Jaman biyen ki ana ilmu ukur aljabar, saiki wis ora ana, kok ilmu bumi. Jaman biyen ana sik bahasa Inggris, student book barang kae aku kelingan. Hello Bakri, what are you doing? Yes, I am reading Sang Kancil. Do you like it? Ngono kae biyen. Aku kelingan kuwi jaman cilik-cilik aku. Ulangan jaman biyen ya malah ngapal kowe. Ngapal aku nek. Ana sing jaman biyen kowe biyen mesti diulang basa ngeng lah kae apa lho kae jenenge motor. Iki motor Makdot ngono barang kae. Biyen. Motor Makdot ki apa? Suarane klakson. Oh. Yo okah banget pokoke jaman numpak semprot truthuk barang ngono kae biyen kuwi. Iya. Karena saiki wis beda. Ki arep nembangi pepeling ora? Ya ben denok-denok kuwi pepeling. Ya nang dite lho. Hah? Ya aku we. Ora. Kene kok. Ora. Kowe lah kowe nek butuh ya tak keke tenan. Ora. Ya jane ya butuh ning isin aku. Ora ya ora ngono iki parang ya sing disuwun kowe nyoh. Tampan ana nyoh. Aku wonge iki nggo kowe ora apa-apa. Pepeling tingko diparuh kowe 5.000 aku 95 ya. Nya pepeling. Kok tok pasrahke kowe iki piye? Ya pepeling. Sing bawani men sindenku, engko sing nembang men Mbak Asti. Dadi adil. Sindenku ya ben nyuwara. Heeh. Yo Mbak Orisa. Ora ana apa-apane. Tak jupuk. Ora wae aku nek ngekeki ana kok mau ketemu. Ora. Ana gogrok aku lho katarak aku ki. Ora ana goblok piye ndi? Gogrok. Ora gogrok aku ora minta apusi. Ana mau ki. Ora. Wah iki apa? Ah kuwi. Wis girangane diapusi.
Iki nek karo aku Michael lho kuwi. Iya. Agene 50 ya isih seneng. Ya isih seneng kok ketemu digo tuku mbang kula. Kowe engko mbang kula kowe sing ngemut ya. Wis rasa ngliris. Iki nang sekolahan ora. Yo. Monggo. Iya, Sa, dibawani no. Rukun Islam. Ki sik ana layang neh ki. Piro? Kula saking rombongan alumni wali murid SMA 1 Negeri Bambang Lipuro. Heeh. Badhe nyuwun dhateng Bocangik nyuwun pejahe waluh. Elu wah. Kang lima puniki Nana ketindakna nggih. marang para sesama. Wali murid saka Kalimantan rawuh mrene ming kepengin ngestreni ulang tahun SMA Negeri 1 Bambang Lipuro. Iya ya, Mak. Iya. Ya, Nak. Aja pada ditinggalke rukun Islam niku. Lek jujur-jujuran wae. Di urip kowe kuwi. Piye? Kuwi mbiyen sekolah tekan apa? Kelas 3 SD. Kelas 3 SD. Heeh. Ora tok terus ngopo? Ra didit biyen. Bapakku ora nyambut gawe. Aku Terus ora sekolah sebenarnya. Ora. Ya iso maca. iso ning sithik-sithik. Kok sithik-sithik piye? Kowe dadak takon ngono ngopo iku iki? Apik kok koyo ngono kuwi. Aku ki meng takon. Ah takone kowe ngenyek kowe iki. Takonmu kuwi atos. Aku ki nek ora ngerti rak ya takon. Ayo kok. takon nek- Ah sapa ngerti nek walu ki jebulno siapa tahu nek tiba-tiba walu ki jebulno sarjana hukum. Ayo. Hukum. Ya mung tau hukum ngono wae. Ayo ben hukum Archimedes kok ya ora apa. Waduh apa? Hukum Archimedes. Kuwi apa kuwi? Aku ya mek ngawur kok aku ya. Ora takon tenan aku. Kelas 3 SD. Heeh. SD ngendi piye? SD persamaan. SD Impres aku mbiyen. Impres to. Impres. Oh, terus metu. Metu Ora iso mbayar apa nakal? ngombe wedange gurune. Aku nakal aku mbiyen dugal aku. Oh. Dugal aku mbiyen. Iya. Aku ini saiki aku wis owah aku wis mikirke ke depannya aku ya. Maksudnya wis wah wis edan ngono. Kowe iki ngapa iku iki? Kowe iki omong apa gumah apa omong iku iki? Omong mayang kok. Mayang-mayang kuwi omonganmu dak rungokke mangkel kowe terus kok. Mbok Iya, ngomong ke liyane rasa masalah sekolah. Masalah sekolah ngopo? Nah, Ngomong kuwi ke contoh wong ra sekolah ki ya kaya ngene iki. Ha iya. Dadine mung dadi guyonane wong akeh. Ha iya. Ayo nak. Sahabaté Kang angka kang angka siji nenanano kang angka loro salat dene kangka dene kangka telu Ramadan Ramadan ndak napa ngopo kok tak toleh ki ngopo? Ora. Si bocah.
isih bocah. Ha iya iki isih sekolah semester 6 nang SIC ya. Aku ora dong semester iki. Radeng. Ya lumayan. Ini yo arep ngopo? Ya, nah. Ping 5. Ping 5 ibadah haji. Nanane Rukun Islam sampurna. ya entuk dit 50 nyambut gawe wong loro. Yo. Bebeling. Kowe kuwi kok wis nampani duite kok. Wong kok rumah saku arep kepenak wae. Eneng sake apa piye kathoke wurndek kok ana sake. Kok ya kathok iki to Mak. Aku lali ya. Jarike digo bojo, jarike digo bojoku. Jarik ganteng kepuh. Yo. Ya.
kene iki lirah. Nggih, Mbak. Kula teng mriki lirah seneng karo waluh niku teng mriki niki. Apa? Dek nek kon nampani dit sregep nek kon nyambut gawe, mau aku akon apa? Joget to? Kok ndekem ning ngono kae ngopo? Madang. Madang ora. Wong sing nampani we jenengan kok sing kon nyambut gawe Mbak Asti. Ya Muni ya. ora muni aku mejen aku. Harmoni piye? Oh, kon nyambut gawe kok leangil ora. Ayo angin kadang Ya. Ya ora apa-apa mak wong piyai sepuh. Tuwa kae iki gayeng nek dikon joget dadine ana tontonane ora mung nyanyi tok. Iya. Ya iki ning pamundutan kewit mau bengi wis nyuwun nganti saiki di SMS karo aku asmane Mas Dodo saka Bantul iki penggemar no. Mau bengi neng ngendi pundong nyuwun ya ora tak caosi saiki tak caosane. Ya. Nyuwun apa? Liwat SMS panjenengane nyuwun Nyidam Sari. Oh iya. Ayo Mbak Asti leren waluh tak jodoni bakule mbako saka Parakan. Iya. Sawa ayo ndah guys ndah. Ya. Mbak Asti men leren sakake ora ngaso. Anggap ora. Jodok guys. Wah berat iki. Berat apa beda pasangan saiki kira-kira ngayal tapuk ndah ngono wae. Iya. Siap, Bos. Nah, motare. Napa lek ngetake? Ora apa-apa nek aku nek ora penting ra omong karo kowe aku. Nang apa? Lho kudu omongan pasangan kok ora. Omongan piye kono potongane kaya galak wati e. Wis ngerti galak ditakoni. Ayo ngapa kowe iki? Yo kenalan sik. Wis kenal aku rong. Urung. Yo. Jare rek kenal. Ayo nek rasa aku kowe kaya ngono potongane kok. Yo. Omahku indah. Urung takon. Oh, urung Kowe takon. yab-yaban kowe. Hambuk ben. Kowe ngendi endah? Omahku indah. Heeh. Nduk. Jenengku Temanggung. Iki rada pekok kuwi ya. Piye? Oh, jenenge Endah, omahku Temanggung ngono. Aku Waluh. Ra takon. Ya wis. Asem. Ya. Yo bawani sing bawa ben waluh. Nggih. Iki apa to, Lek? Kok ngomplok? Mlumpuk kok nek mlumpuk yo dicelengi kok ya. Mumplok kok mlumpuk. Iya. Semut ireng. Anak-anak sapi ya. Yes ben. Anak-anak sapi Ku terus main kebun neletong. kepopongkan nyabrang kali Bengawan. Gandrung dah. Kang Mas ngono. Aku kok nyebut Kang Mas niki, Mbak. Ora apa-apa etok-etoke kowe iki etok-etoke kowe katarak ngono wae guys. Kang Mas. Kang Mas Walo. Bluk. Lho kok blok piye? Kang Mas karo keteke Kang Mas lampu. Ya wis. Kakang Mangas Walo. Apa diajeng kowe? Kok kowe? Wah, ora Ya main. udah. Ora main. Ayo nek karang wis tuwa lho me kowe iki. Aja tak fonis. Karang kang ngene ndak tak diomongke. Ayo mbok piye-piye tetep nyenyet. Timun wuku kodhong wolu Surabaya geger kepati gegere wong oyak macan kecandak wadai bumbung. Apa ya medeng? Kok macan wadahi bumbung iki? Timbane wadai nggonmu? Nggonku, Heeh. wadah apa? Ayo padamu nyok. Wala, elek iki. Gue tekan ngendi? Elek ini. Tekan ngendi lali kata-katane. Bumbung alon-alon Kartosura Gajah Mekta cinancang wit sida keri patine dinotol ya
gitar pitik. Hah? Kene matine ming gitar pitik. Kene matine dipitik Kowe tok. ndelok totol kowe. Iku alik. Aku balik. Kowe nembang yo ithok-ithike Piye. seneng karo aku. Aku Ora ming padane kok. Nek upama tenan ngono piye, Lek? Ayo malah wis modar malah. Lah ngopo gelis Ah modal? kaya Banteng. ngene ya. Ora cocok padha karo cecak nguntal prauto. Tangeh lamun oleh kaya ngene iki umpamane kepepet ya musibah ya mungkin. Omongane. Ya, ya nak. Ngetan bali ngulon apa setyane kalakon. Aku kang bakal liwat sinaksani tangiluku semono janji prasetyane ngati Ayo bangun negarane. Bangsaku nanggaling kita rinoso Kerasa rasaning Inang karo ngilo. Mikiran jagat raya Ngaling ana Dua loing. Ilang memanise aduh Tadi ati salawase Hop sik. Ya. Tak merajakke lek waluh. Iya. Ayo. Tiwik karo Risa medun. Ha gawe. Ini mbak Engko gek ndangdut wong telu ngudang waluh kuwi men koploken kuwi. Iya. Ya guys no, medun no. Jinjung. Ya. Tak tambahi nek lek kowe nek kurang bakule anu mbako iki bakule areng karo bakule sate keong. Ayo guys. Ndang. Nyat, ya Wah, golek berat sik iki nom-nom berat ya. kabeh iki. Wah, Kelasnya tinggi nek iki. kelasnya tinggi ben kowe darah tinggi. Ya. Nah, ya. Coba aku sing umur piro. Waluh tengah, waluh tengah. Ya nek wong Orisari, slet ning orisari ini, orisari ini. Nah. Oh, lemu aku wis. Iya. Gleleng ta kowe, Lek? Ya gleleng nek nang kene nang omah ya omah. Nang kene gleleng tekan omah ya ngene iki. Telu edan waluh jan. Pancene dan aku kan ben jan wong bagus sing ngene iki ya. Mu ya kerep di. Iya, aku iya. basan tuwa dugal kok aku saiki. Lho mbalah tuwa kok malah duga. Ya men ning mek dugal ngene iki. Mergane rantai modal niki Mbak Limbo. Nanti modal nek di sandal. Ning sandal e. Sandal kok ngamleng kowe kuwi. Ayo penak malah. Njajal apa? Esuk Senin. Ayo teruske terus dandute wong telu. Ya, yo entah teruske. Ayo, wong papat goyang kok. Ya. Waluh manut gerakane wong wedok. Ya. Yo. Ya, ayo lho. Ketutke waluh.
susu. Coba, Orisa. Nuwun, Pak. Ayo joget, Pak. Jangkut. Joget, Pak. Aku mlaku bekakas aku. Ayo, wani ora kowe ayo. Ora wani aku males. Gini ra wani. Malah wedi aku. Ini dek 6 aku wani menghadapinya. Saiki? Rak. Yo, nenone, yo Ji. Sip. Ya, trio kewek-wek kembali ke tempat. Iya. Terus iki bebek goreng iki. Sakit. Bebek goreng karo sate munyuk. Keloro-loro to senengane tak ngono niki kok kaya nek tak ngono kaya karo aku kok ora lahir batin ta kowe. Piye kok Ora piye-piye. wis kesel? Ya. Tumbene kok digrujuk. Ane apik kok kapyuk ngono. Ngono kok nesu ra. Iya, Ya setengah siji nak. iya, Ayo lakone ditutuke. Ya mengko sak jam karo tengah jam nyuwun wektu dienggo nantaske lakon terus engko gara-gara isih iso dilanjut. iya, Butuhe sadurunge adan wis paripurna. iya ya mak tak derekake mak. Iya nak. Kandhane ingkang sekar kadung lawan kembang menur kang esmarum winor lan yata-yatan katikusuma mangambar harum kuku sing tupaku melun-kelun katikusuma lir mega mimba bathara doyayi garwaning sun teka taman sira yayi apa dosanipun kakang sira yayi ninggal aglis kadingaren yayi duka punapata amunggalih
Penemban Jumeng kula nanggen kula ngantosi dhateng jengandika penemban ingkang putra pun Bramangkara. Kepareng kula cemadhong dawuh. Wonten menapa dene ketingal sintru kawontenan negaring Ngastina Pasewakan Agung. Nggih, penemban kula cemadhong dawuh. Anakku lanang Nger Bramangkara wonten timbalan. Oh lah dalah. Jebul nuruti karepe Duryudana bakal gawe sengsaraning Pandhawa ora gampang. Nadyan aku etok-etok ngrukunake Pandhawa lan Kurawa karo sarana murungake Bratayuda. Nanging jebul tinemune wong kiwa tengening Pandhawa kuwi wong kang lantip-lantip panggrahitane. Nggih. Parengipun Prabu Baladewa mlayu saka kedaton Ngastina bakal wadul marang Prabu Kresna. Prabu Kresna ingkang ndak ancam patine dadi tumbal. Yen Kresna tekaning pati mateni Pandhawa angel mijet ing ranti suwe banyu sinaring. Ora bakal angel nggone mbudidaya patine Pandhawa. Nanging Gandeng Ratu Ndamandura wis budal nang Ndarawati. Kowe mlapato laku ning Werkudara lan Janaka yen ana payo-payo katemping samirana. Kasempyok ing aradan kuwi aja mbalenjani. Waladala iki. Lajeng pangkat kula benjang menapa ora ketang sambung obor colok lintang tumliya mangkat dina iki. Nggih sedhaken dawuh penemban. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik.
Ong. Jeng jeng tung. Wis ngaso. Mandake njenglitke buta ora kesel apa? Ayah. Jai kakbir braya kadile lu baras pati klek-klek balu katadak nek saru-saru ora metu. Iki nek sekolah kudu iso mendidik. Nenek mah makan aku iwak mentak aku mangan asem nggonku ditutupi. Ayo cah mangkat cah. Ayo mangan ayo. Ayo iki wis tak tutupi ning ngisor ketok. Bala Dewa Narapati tuwi nares swara Kresna langkung tresnani marang Dyapanon marang Dyapanon Jinawi
Wah, panos maning jajaran surtaning bawane iblis lanang. Waduh, hati nemune konku Budas Negara Mandura Prameku apa? Ming kepengin nyadong dawuh timbalaning Kyai Prabu Duryudana. Aku ki nampa kewajiban apa? Lah kok tinemune nang negara Ngastina kon nekseni bakal urung ing Bratayuda Jaya Binangun. Sekawit aku rada nayuk dening bareng kudu nganggo tumbal Nyai Prabu Ndarawati. Wah, pendhita mejenon kowe. Jeleh nyawang gelaring jagat semeng rembulan. Wis nyidam terbelok kandhak Kyai Prabu Ndarawati ora dawa umurmu barat kowe. Kresna sinayang manggala Sinongwati Sinongwati jagat kinari among Mbak lumembak
ombak ing samudra ae ana bale lumut ambrek kanggeng awita denceng-dencengan Kakang Pati Udawa wonten dawuh. Sing dapuk sapa? Iya sing kula piyambak mboten mangertos. Lah kok ngenteni swara iki arepe piye? Kok Prabu menika rawuh-rawuh kok gegojekan ngene Kakang Pati Udawa. Yayi. Sawetara pun Kakang ora prapta negara Ndwarawati. Barang Wrastiyaki karo Udawa iki rasane penggayen pun Kakang rumangsa bombong kejaba saka kuwi uga ngawruhi marang sira Yayi Nedeng lenggah ana ing pendopo. Wah. Bombonge penggalipun Kakang tanpa kepindhan. Kresna sira Yayi tansah manggiya kayiwanan kuwi mujudake suwijining kanugrahan tumraping pun Kakang. Semanten ugi kula Koko Prabu saged pinanggihan paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang rawuh wonten negari Ndrawati meniki pangraos sing batos kula persasat kadidene kejugrukan Wukir Sari kelepaning Samudra Madu. Ya, syukur. Kawlujengan rawuhipun Koko Prabu. Ya, slamet Kresna. Ngantos tabuh bedhug tengange anggen paduka dumugi wonten negari Ndrawati. Menapa sampun Aradi telat anggen jengan dika bidal saking negaring Mandura. Gosik. Sadurungipun Kakang Jarwaka apa wigatinipun Kakang Prapta ning papan kene sayekti dadi kawruhanamu Kresna yen to sedatinipun Kakang kuwi ora budal saka negara Mandura. Lho. Mboten saking negari Mandura. Ora. Lah saking tindak pundi? Nalika semana pun Kakang nampa nawala saka Yai Prabu Duryudana. Ingkang surasaning nawala lamun dina iki pun Kakang tinimbalan sowan. Nyarengi gagat bangunanipun Kakang budal niti Kyai Puspadenta. Prapta ning negara Ngastina jebul tinemune ana bab ingkang elok ingkang dumadi ning negara Ngastina sabab jebul ning kono wis ana ya kuwi kadangmu panenggak si Werkudara apa dene Kyai Janaka. Apa to darunane dene Werkudara lan Janaka prapta ning negara Ngastina jebul padha suwita marang suwijining Brahmana anyar katon kliyang kabur kanginan ingkang aran Begawan Budha Kresna. Wonten Brahmana enggal. Mapan wonten negari Ngastina nami Begawan Budha Kresna. Ya, pancen mengkono. Saajengipun barang pun Kakang tekan negara Ngastina jebul pun Kakang mung supaya dadi saksi tama ancas gegayuhaning si Budha Kresna mau pengin murungake Bratayuda Jaya binanggun. Wah, Kresna sekawit aku ora nyarujuki. Nanging bareng aku kelingan lamun perang ngono sing kalah dadi rempah, sing menang mesti dadi pindang. Lan ngangsarake wong pirang-pirang. Mula nadyan rada abot penggalipun Kakang pun Kakang nyarujuki apa kang dadi lekasing Budha Kresna. Nggonipun Kakang didadekke saksi tama bakal wuring Bratayuda Jaya binanggun. Inggih. Ing saajengipun bareng Begawan Budha Kresna ngandhakake yen ana syarat pepanggil reruba ingkang kudu dilakoni dening para Pandhawa. Supaya Bratayuda kelakon wurung kuwi mau pun Kakang rada ora cocok sabab Budha Kresna ngendikake yen to syarat pepanggil reruba supaya Bratayuda Jaya binanggun wurung mau negara Ngastina kudu ditumbali nganggo ya kuwi wujuding pitik ingkang ulese ireng mulus. Pun Kakang banjur grahita lamun ingkang dijangka sarta diarah kacindrakane ya Kyai Prabu Ndrawati. Pun Kakang muring-muring ing negara Ngastina.
Aja nganti sinengga pun Kakang kuwi dadi wijining nalindra ingkang ora ngerti tata krama, mula aku banjur ngoncati pasewakan. Kresna sumurupa pati uriping Yai Prabu Ndarawati dina iki diancam dening wong-wong Kurawa, Yai Prabu Kresna. Tatkala narepa Kresna Tandul saha nyokro ring mring Sang Resi Jahnawi Suta. Ya jagat mangstung Kurawa ya pro jagat. Kula ngantos gumun dene wonten setunggiling brahmana lah kok wantun badhe murungaken Bratayuda. Menawi babakan pejagesan kula diancam dening mengsah menika kala wau kula mboten badhe kaget awit tumrap kula pati uriping menungsa menika gumantung dhateng panguwasaning dat kang purwing dat. Kula tansah inget pitungkasipun Kanjeng Rama Prabu Basudewa ingkang paring dawuh bilih tiyang gesang menika dagang tuna andum bathi yen bathi badhene sapa sing didum yen tuna sing dibakul apa. Wong urip menika tanpa pawitan boten nyuwun boten njaluk boten utang namung diparingi dening Gusti Kang Maha Nasa mila mangsa kala dipundhut kedah ikhlas lahir lan batosipun. Lho la iya aku ngerti. Malapun Kakang dhewe ya wis ngawunengani apa yang didhawuhake dening Kanjeng Rama Prabu Basudewa nalika semana. Ning rak ya si Adi kudune bangga lamun ana mungsuh kang bakal gawe cintrakan ing Kyai Ndarawati. Nadyan bangga kados menapa menawi menika sampun utusanipun adil lan menika ingkang dipun utus dening para Jawata supados njabel gesangipun Nata Ndarawati kula mboten badhe selak. Kula mboten badhe awel sarta ngrundel. Mila badhe kula sorohaken pejah gesang kula kanthi ikhlas Kala Prabu. Wah aja ngono. Si Adi kudune ora mung trima banjur soroh bau karo wong-wong mau. Baru nyorohake jiwa ragane marang wong-wong Kurawa. Aku apal karo watak wantun ing wong-wong Kurawa. Pendak-pendak nyaketake pendhita, pendak-pendak nyaketake ratu ingkang nalika semana ances gayuhane becik nanging tundhone ora apik. Kuwi wis nendi-endi wis kelakon. Mula kang saka kuwi Kresna aku moh Si Adi bangga. Si Adi mbudidaya supaya Si Adi iso uwal saka cengkremaning mungsuh, uwal saka mungsuh nggone bakal nyikara marang Kyai Prabu Ndarawati. Nggih, Koko Prabu mangke gampil. Sinten kemawon mangke rawuh wonten ing negari Ndarawati menawi badhe mejahi dhateng kula badhe pasrah bongkokan. Menawi saestu kula menika badhe pejah dhateng utusanipun Begawan Buddha Kresna tentu mboten badhe angel jalaranipun. Nanging semantun ugi menawi kula menika dereng dipun pesthekaken kula menika pejah. Nadyan 1000 cara dipun ginakaken mboten badhe kelampahan. Sampun to pitados kaliyan kula. Ngono. Inggih Kang Prabu.